Lindu bumi piye mong. Mbok tiru. Ora. Apa-apa kok tiru? Aku ndonga ditiru, wis kok ditiru perang ditiru. Heeh heeh heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asline. Oh iya. Sik to, ngarani apa mong? Nek petuk bir kita pakai mergo bibirku cek ono rasane. Iya. Kon ngadeg no. Sopo? Bibir kita no. Yo pakai wuh no. Lah pakai wuh. Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis konen kono. Ayo Mbak Bir kita. Ayo berdiri ya berdiri ya ngancani Mas Gereng. Ki dalang jajak. Iya. Sepotan aja. Yo yo yo. Ini kok tak arani pengkrawit apik. Ya. Pengkrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, oh, ben ora kademen iki kan nek ketok golek keringet kademen ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote bang. Ya kesel nek lek medun. Lah ring golek keringet. Iya iya iya. Kok ngewo. Berarti spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dodo. Contone spot sing gak dawa iki piye? Kowe munggah ya, entuk tak tok dodang, deh, tok tok, dang tok tok, jam bar wis ngono lho. Dijajal ya Mas ya. Piye piye mong dijajal bali nang. Heeh, lah ayo lali neh wis ana. Spontan kok. Nggih, entuk entuk entuk. Sik ae Mas iki. Nah, iki aku pangane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nang jelita dengan khas suara merdunya cantik orangnya. Pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Kuwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen. Ora. Ada gede ayu. Sopo jenengmu? Mbak Bir kita ngono kok iso. Eling elingku Bir bintang. Hei. Senengan kuwi. Kita hadirkan Gede Ayu. Bir kita. Ngono wis kok kene kok iso bingung lapo. Kok elik men to? Ora pokoke eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Ngger tungcrut ngono to. Ceret ngono to Mas. Kok mak ceret. Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Lu Jeng Dalu. Nggih, Lu Jeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton ini sik semangat ya oh, Pak. Oh semangat, semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademen iki penonton ini sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean hebat berarti warga Ning Weru. Ning tenan takone warga iso kumpul menyatu guyub rukun iki gur nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho binarak jenjem, lenggah mirsani anteng penonton yang baik dan kondusif. Upama ora seneng paling adek balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane? Diapur ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng nyatane seneng ya do pinarak to. Lah kaya bengi iki alhamdulillah. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Leres. Ngagem pantun kemawon nggih, Pak. Loh, pantun boleh. Pinter iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei. Tabok. Live streaming. Ora entuk saru, ora entuk saru. Lah melon iki. Yo rong mesti to, didengarkan dulu. Aku nek rogene kudu wae. Hei. Kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Ayo itu. Go kene ya. Pantunin no, ayo sing apik ayo. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu? Pak Dalang ayo kita menikah. Wey! Loh, kan saat itu kita kan ya sampean wis wisuda iki ya wis lulus ya toh. Ayo nanti, arep sawaran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Kenapa tuh kok gak trimo? Oh, alah kowe manasi aku toh.
Alah. Jadi mas dia bojo. Aku ki dia pantun ya Pak karo Mas Gareng. Soalnya aku makannya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning Pilang Kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing, ra iso ngalor karo mancing lho. Ora maido Pak Bu. Piye Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean iki apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho effort-e. Asal berata ya nek kepanjangane, ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgitta Ayu. Ha. Piye asal berata? Aku sayang Birgitta Ayu, pas to? Oh, iya. Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serapa Ayu Mas, Mas gareng laras iki. Grup jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, aku ndek grup dhewe. Apa? Madya Palastra. Madya Palastra. Madya ki diantara, Palastra ki mati. Jadi kerawitanku setengah mati. Ora payu ta. Iya. Lah piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Apa diarani nek gene grupe nyatane yo latihan. Nek piye jajalah. Sing penting latihan terus. Rong juta setengah yo domoh kuwi. Nanggap campur sari. Dikancani Mbak Biru ki lho. Piye jenggalu no? Iya Mas Gareng. Masya Allah. Bertemu ya Mas. Bocah kok ayune koyo ngene. Iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Anake sapa? Wis anake wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho genane sama anake. Lah nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? Loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anake wong sak desa. Akeh men to? Akeh men. Kok akeh men kuwi ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku omahe gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, alah. Wong desa gedang. Akal pikir wis cetek. Banget to. Iya, iya, iya. Aku berarti kurang pinter ya. Bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asli goblok. Weh. Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso ngelokne kocrok? Saiki titel iso dituku kok. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhek ana. Bedhek. Donya wis sak durunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Raden Permadi. Iya. Nek nom-nomane Raden anu Kresna? Raden Kresna iki Narayana. Duduk. Jari pinter, jari SSN, jari dalangi. Ra ngerti ndang apa? Nom-nomane Janaka sapa? Nom-nomane Permadi. Nom-nomane Kresna. Lho, aku tekan sama jemale aku. Lah ya aku gak ngerti, Re. Nom-nomane Raden Kresna iki ya Jarwo. Sik to kok ngawur to kowe iki? Jarwo, aku ya roh kuwi sekolah ning isi iki ngerti kowe aku nom-nomane iki Jarwo. Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. Dudu Jarwo, Mas. Coba, kan? Coba. Takono. Bu panjenengan nembang luar kambang, Bu. Halo, nek buke iki lho. Ibu iki sinden ki roh sampean iki roh. Tak matne aku kuwi ngeleh. Tak mirengi sing tenanan iki. Kok ngono jare aku pinter. Jenengan, Bu. Coba. Ya wedi buke iki. Kok wedi to? Lah kok ngono nang kaya kelinci ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok kaya kelinci wae. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Malah aku malah dilirik karo melet. Sendian sepo iki gak ngerti. Mangga Bu. Jarwo. Muda. Jarwo muda. Muda nesang Prabu Kresna. Hop. Terus aku yang ngerti ku sakjake ku yang ngisi Mas. Jarwo muda, mudane sang Prabu Kresna. Pinter sapa sampean karo aku? Dadi mudane Prabu Kresna kuwi Jarwo. Jarwo. Walah, ngono ya melu film lho Jarwo iki.
Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, wangsalan. Jarwo Mudo kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana kok ngawur. Iya, Jarwo. Ya sak bahagia to. Kalah to karo bisormu kalah to. Ayo balesen. Balesen. Mbak Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Betul. Ya kan bedean. Aduh kepinteran iki lho Mas. Aduh IQ. Kowe engko nek kalah gelem aku goblok. Ya ya. Tenang lho, janji lho, deal. Deal janji. Iki mau ora perkara wayang. Yeah. Wayang. Aku susah pai teko apa ya? Apa wayang gamelan? Heeh. Aku peteko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian Mas. Oh iya iya. Aku nek perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Gue ngerti pura? Ora. Podo. Lho. Piye to majare kewan-kewan? Aku urung teko. Urung. Lah wis omong nek urung teko. Iya iya wis meneng aku. Bedane manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Cetek, cetek. Iya to Pak, betul. Pertanyaan kok ngono. Lah lah lah. Lah aku rasa aku cah SD cah TK yo paham. Lho, jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Lah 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 lah. Se sing guyu iki karepmu piye jajal? Lho, sampe iki bedane. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya nek manuk sak durunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Hei. Eh. Lah iki gak njajak guyu ngopo nek rembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe tau lus-lus anu kucing. Eh, kucing, kucing. Kucing, kucing. Iya iya iya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino kok. Wes ya Mas. Wes wes atur panglipur. Atur panglipur suka pari suka. Eh sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Nggih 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 nggih. Sugeng dalu Pak Dalang kula nyuwun gending. Podhang kuning dibawani sesi deman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podang kuning menopo sesideman. Podang kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Okay. Podang kuning ngambil dirikane Dik iki adik kelas ya. Masya Allah. Kok ngene kok adik kelasmu akeh. Alah alah sing gampang iki lho masamu. Nyapa Mas? Dosen, dosen, dosen. Dosen iki Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Bir kita ayu. Lah, dia kan ini lho karo padelan. Kok ya muni berarti tenan to, Mas? Ora, lha iki mengen anu to. Sikatane kuwi ya. Wedi dalange. Ora, ora nyapa wedi. Heeh, yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh, dibawani. Heeh, Mbak Bir ya. Slendro Mas ngomong. Wis, wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok lho. Kupingmu lho, Reng. Nemro. Oh, pas nemro. Mas jane nyongon. Nemro. Lah keduren lah rasane nemro. Lah. Mangga, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Tepuk tangan. Suarane apik wong sing ngulang aku. Isi pro dadi ya. Mak warai mendem ayah. Anak aku yang mendem kok gelem karo aku. Atau apa ya yo. Rekae kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Oh. Drama teater kecil-kecilan. Yo, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek karo menolak ngono lho modele. Terus iki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora usah, ora usah. Karo mlaku ngono. Oh iya iya. Aku sing menolak ya. Kowe sing seneng aku, kowe gandrung aku. Iya iya. Rekae kowe kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng. Aku terus nang karo kowe, aku tembes nang
Raya, oke wong itu meteng nganggur. Lah kok meteng nganggur? Seneng ya seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort kok ne apa-apa. Heeh, iki lho. Janji ya iki. Ningkih Kang Mas. Kowe besok yen takon tak karo. Bakal tak tukokno gelang sak on. Sik to Mas. Sak one. Sak onone. Malah jadi ditambahi sak onone. Ya duwe ra enek sak on. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lo, tunggale cukup. Ya kowe tunggale cukup ya iki cukup. Ora ora ditapuk sendal. Iya jek krasa lambe ku. Ya. Endi ki Mas? Halo, yeah. Manis nang sam. Make. Kan iki kudu jinjit berarti. Rasa mbok contong, terus cengkok. Ora, aku nyoto jinjitmu lho, kok jinjit ngene nyak. Lah dhuwur kowe ya, dia nek ngene padha to. Ya apa Mbak sapa kuwi jane kok so. Iki lho tinggi badan iki mungkin aku lho rada jinjit ngene lho Mas. Dadi kan ben iso dhuure padha. Pikiranku kok ndi-ndi. Oh lah iki Joko ning ngeres. Primpen apa? Primpen. Iya. Ya biar kita bareng kuwi. Nyapa aku. Wes ya terus. Bos, aku kok kowe to? Piye? Wes kowe. Jane aku iso ning gandeng kowe. Ya wes. Mong kok ndak derai menang-menangan kowe. Gendian. Modal suara itu ku mobil. Duh, tapi saman modal gareng itu ku apa? Aku modal suara padu dengnya. Nah, tangga aku tak suara ni rapi enak. Lah aku ya kesalahan ngomongan nyelok kita Mas. Iya iya kahanan ode sombong di nomor siji nek keri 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 dan kit. Penting gak sombong. Ya terus. Golek isi podang jenar. Iba bunga. Masa ini wong lanang nolak kok iso kayak cempe malah. Padahal ki wedhus ya kok cempe. Teng ireng ngene. Ya ditibake ya. Oke Pak Delang. Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk monggo dadas. Esok awan ning